kopi topeng kae ya, Pak Jiko, Pak. Topeng. Nek ketemu ketek nganu iso belang-belang piye ya? Ditanggap rene paling apik ya. Heeh. Sebut lho. Sing kae iso diperintah sendiri ra gelem malah. Aduh. Ora gede-gede klambine yo pas ya. Wis paling mentok semua rusak. Jenisnya sing mele iki. Begitu wis ketek Sing tuwa rakyat carane ya. itu wis ketek dewasa iki. Nah, nggur 6 sasi sakmono wae. Yang apa kuwi? Garek lagi ya. Demo te orang